Kita pulau nanti ke piring guys. Yang namanya maksudnya dengan nukat itu apa Kang? Ya arane nukat iku yaiku wijine asal usule teko Gusti Allah. Nukat iku ono sing arane asal usule wijine manungsa. Sing dimaksud nukat iki ya artine iki sakjane lebih-lebih di jabar nomeneh iku ono istilah nukat gaib. Apa sih sing darane nukat gaib? Nukat gaib iku sing darane cahya mukamat. Iku dudu lanang, dudu wadon ning kawujudane ono. Nah, biasae nukat gaib iki nyideki wong-wong sing biasae kate gambuh marang katresnan. Contoh iso kemanten anyar, masih gak kemanten anyar. Wong lanang yang wadon bubujuan iku sing sekirane iku kok biasae nggawa ati sing kang adem ayem marem lan tentrem. Nah wiji iki biasae lek wong Jawa biyen ngarani ndoleki wadahe utawa ndoleki susuane gumantung engko ndelok utawa manjing ning ndi lan nang sapa iki nukat gaib iku minangka unsure urip kawujudane bibit dawet ana ning urip. Lah jabarane wujute bakal tegadane ana ing menungso. Misal ini biasa ya wong lek kate gegambuh katresnan marang wis intine sambung katresnan lanang lan wedok bubujuan lek pancene sing kuasa iki menghendaki utawa ngarepke. Nah ikikilah di waktu wiji sing ditandur wong lanang marang wong wedok. Nah, iki kok nek memang sing kuwasa iki ngarepno ana ning dekek wiji iki sing bakale didukke. Yang nek ngojo ngarani nukat iki sing bakal dilebokne. Berarti ini menceritakan asal usul terjadinya manusia gitu. Leres. Ah. Nek nek ukurane kulit wujude dadine kulit dadine menungso wujud fisik ngene iki. Iki mung gotro to. Iki mung gotrone menungso gotro wujude. Sing keasline jerone, nah. Iki iso rena-rena. Nah, aja sampah aku sampean iki duwe wiji teko wiji-wiji sing kliru. Utawa bibit-bibit sing salah. Aja sampah aku karo sampean iki duwe turunan campuran saka bangsa liya. Contohnya iki iso bangsa jin, iso bangsa siluman, iso bangsa-bangsa sing gak kena di luar
kawujudane utawa di luar ras keturunane Adam lan Hawa. Nah nenek menungso selagi si blegre menungso si nduweni ras Adam utawa Nabi Adam si mesti nduwe rasa kamanungsan. Nah iki biasane wiji iki sing ras rasa kamanungsan menungso ngakoni wujude menungso si ngakoni keturunane Adam mesti si nduwe rasa welas lan asih. Sik duweni rasa toleran. Sik duweni rasa sak padha padane iku iso ngrasakno nek ana susah yo gelem ngrasakno susah. Lek ana bunga iku yo iso ngrasakno bunga sing ora anduweni sifat iri. Malah nek ana sak podo padane iku duwe rezeki lebih melok-melok bersyukur. Gak malah saiki iku sing akeh ku malah buli ya. Berarti intinya gini iki. Sejelek-jeleknya manusia itu masih ada baiknya, ada bagusnya gitu. Yang dimaksud. Api utawa orane menungso iku nalikane wis gelem mikir sarono uripe marang Gusti ini. Lah tujuane sing kuwasa iki Gusti iki nelbokno wiji utawa nelbokno lukat iku supaya urip nggo donya iki iso anduweni mimpin ora bakal gampang rusak ana ing isine alam semesta iso njogo anane bumi pertiwi iki. Itu tadi kita bertanya lagi ya itu tentang lukat tadi ya kan atau disebut wene wene jare wong Jawa wene kan tenan wiji asal usul terciptanya manusia. Kita kan tadi ki menjawab belum menjawab pertanyaan kami dari menjawab pertanyaan gue ya tentang sak api-api menungso mesti ono ele kebalikannya juga nggih sejelek-jeleknya manusia menungso yo ono api ngoten lagi iku nek wis kawujutane menungso sing wis anduweni rasa marang kegambuan marang liyan. Yang dimaksud dengan kegambuan marang lian itu piye? Urat sak padha padane. Wis iso kumpul, wis iso ngrasakno, wis iso gelem awor karo sak padha padane. Kene iki ngene iki wong Jawa iku putih beras ora iso dijenak. Pasti ono sing disebut gesek ginesek. Makane wong Jawa iku mesti gelek ngelingke urap uruk arep. Nah. Supaya apa? Gelem padha sinau bebarengan, padha ngrasakke rasa sing sak padha padane, nek enak ya ayo padha enak bebarengan. Nek susah ayo disengkuyung bebarengan ben beban susah iki ora sampe kebablasan. Nah, sing diarani saapi-api menungso si ono ele, sa ele menungso si ono api e. Mulai nek sak lawase si sing diarani jarmo menungso, berarti si gelem ngakoni keturunane Nabi Adam. Enggak nih. Apa sih manungsa gak iso apik kabeh bleger wujud sing apik kaya dening aluse sutra putih kaya dening putih sutra
mergo menungso iku nek wis urip bebrayan bebarengan sak podo patane iki gesek dinese iki ya wis kerentek kekarepe iki sik duweni petang perkara nafsu. Nah, nafsu petang perkara ikilah sing biasa wong iku kadang-kadang kurang disadari. Aluama, mutmahina, sufiya, amarah, lakune banyu, lakune geni, lakune lemah, lakune angin. Niku ge sami kali niku ge. Sami kali sedulur papat kang limo pancer. Nek ngarani ngomong dulur papat limo pancer ujure aluama, mutmahina, sufiya, amarah iki iso manjing mbok dulur diae. Nggih. Ning gumantung nalikane endi pada situasi sing kondisi iki mengarah kepada suatu kejadian. Soalnya aluse rasa iku gak kena didomok mung kena dirasakno. Muring-muring iku iso muring-muring ketok nyoto, muring-muring iki iso muring-muring alus. Nah sing muring-muring alus iki biasane wong iku nek gak waspada yo alus iki sing iso bahaya. Dadi nek ngomong saapi-api menungso ana eleke, saelek-elek menungso yo sik ana apike. Apa sing di kadang-kadang wong iku koyo-koyo saiki gak butuh lino liyo dino liyo ulang iku mesti sik dibutuhne. Sak karep-arepe wong iku mang katakanlah wong wis liyane mbuwak ora arep ning suatu saat butuh marang wong iku. Ya iku sing diarani saelele manungsa sik mesti ana api. Mergo apa manungsa iku ora iso urip dhewean sik tetep butuh no tangga butuh no liyane. Sak putih beras ora iso putih beras ijenan sik mesti gesek gesek marang sak podo padane. Nah ne wong nek sik gelem akone wong Jawa ya kudu gelem urap urup arep. Nah urap campur sak podo padane ora iso blok-blokan kancan kono gak seneng kancan jene lah. Nek wong Jawa kabeh iku digembuli iku jenenge urap. Ora padha nguripi. Contoh lek butuh pangan, rejeki iku nek sing jembul menungso ya rejeki iku kepethuk padha menungsane. Yang disebut iku kepethuk padha menungsane iku apa? Tukar kabar. Nek nggo Indonesia tukar informasi. Sampeyan yo apa ya? Aku ngene ya. Aku iso kaya ndutuli kicak sama iso ah. Iku padha karo nguripi. Dadi padha urip nguripi iku ana kaitane karo golek sumber rejeki utawa sumber pangan kauripan. Arep ya aja disangkal, aja ditolak. Bahwa wong iku mang dikatakan ala rupa bagus rupa lek sik gelem ngakoni menungso ya kudu arep campur arep gembul arep silaturahmi. Jadi yang diarani arep gak oleh pilih-pilih kekancan, gak oleh pilih-pilih seduluran kekadangan. Ini ada istilah wong tua-tua ngarani urip bu alam pagesangan iki ya kudu dolek gesang iku ateges dolek pagesangan. Sing dimaksud iku pagesangan iku dolek sandang pangan. Mangan urip iku kudu iso nguripi. Nah nguripi iki ya ora iso ijen